Mati ninggal ing kamar sakit. Teng mriki. Biyen ning teng mriki, Mbak. Nang Sipak Telu. Ponggo. Biyen kan Belanda to. Terus tinggal Mbak Ayu itu terus melok wong, melok di rumah kawane sing melok kolek kene kapal lho, tinggal sekapal. Ya umurku kurang lebih ya omongnya 100 ene. Berarti Kawanku entek kabeh kok nduk, sing Jawa entek kabeh kok. Enggak enak tinggal aku dhewe. Aku papat lah njabut yang anune, karo sing kuwasa. Kok entek kawanku kok enggak enak. Tinggal aku dhewe. asih diparingi Mbak Ayu barang serane. Mbak Ayu barang enggak enak tinggal. Aku dhewe dulur teng Jawi kabeh nggih, Mbak. aku tinggal sitok dhewe nang 6. Kok 6 Ya. Tinggal